Harso madangi jagat dok mungop mungop paning saput caing ukir marbabak bang sumirat kena soroting suryo mekolan kunong kunong. Sampun kuperenggang wali gang solo kononto pagiban karawitan suko laras keparangatur panglipur keluarga gogaki di besan gelar tayo purwo dadinan menggodok cahayu asih selfie puji kucing. Monggo Pak Di, dulur-dulur kula saking dalon, monggo. Mangke pun ditanangka kalih monggo kula nempuh Semarang. Niki jumbuhaken swasana ngiras pemuji mring Gusti Kang Hyang Karya Loka. Mugi temanten hakinipun bebrayan tansah sirna Kang Sengkala. Bapak Ibu kamukarsa, hakinipun pamangka putra tansah ginanjar kawijengan. Kopi rupane ireng. Monggo. Kalih wingking mriki saged. Yeah. Moga Pak Dik mriki wiwinge saged. Dulur-dulur tuwa kabeh dalon. Kurang setunggal mbah pilih kersane jangkep 6, Pak Nardi saged miji para kadang saking dalon. Monggo utawi saking mriki monggo betonan napa. Lumantar pagiban karitan sukulara sakiraken Pandhawara Zandika Audio Sound System. Mugi kabenet gambaripun lumantar Asri Video Shooting Production. Sengkala momong larataya purwa dadinan semoga karso kula dereken. Ku tak sayang
Saking dalon monggo foto keluarga kula dereken. Para pidaten dari Bapak Heru Santo monggo kula dereken. Sangge pengorbanan menika setunggal ramban malih ngeras pantos foto keluarga mangke purno mriki purno laju jengkaripun keluarga kula kangge pisan. Menapa padhe mriku? Sampun manut mriki wawon. Sinom jamu-jamu semoga kula dereken suka laras.
Monggo foto keluarga saking dalan monggo dipun pratinisaken.
kamu pisan aja dipikir tak suwe-suwe dadi selawe cupuk papat kari selikur tak pikir melu duwe ora liwat dadi sedulur ala suwe ora ora jamu jamu pisan ora bisa suwe yen sampean kepengin muncul jamu nek nyambut gawe gedang raja tembang bapak ora lengkos anake kadung tresno alas sore ora ora ambate bate pisan jare luwe wis suwe gak mate telek bareng telek pisan cebule kok Pogi pon kerja di sekolah ras gelar tadi purwo tadi dah. Kasubium pada yang orang awal ini dari tentang tiga. Tarto, ini setting asri production. Sampun paripurno pakormatan sadaya. Leri ler leri ler tandure wasumi ler aijo royo yo pasopa anaya monggo ibu warga nengkang inggil no endi kalau segaken cineman satu wis kulo namun derek mau kulo dereken Oh.
rakyate sehat-sehat, negarane maju. Muga-muga corona enggal sirna saking Nuswantara. Nggih. Nggih, Pak. Nandur jarak nang pinggir pager ana walang nang isor asem. Jaga jarak nganggo masker, sirna ilang. Rakyat atine ayem. Ngono. Amin. Amin, Pak. Iya. Yuk, Nduk, Cayu. Lambene kucing iki ngene kuwi. Lah iya, tak goleki iki sing nyuwara tesi apa sapa ngono lho. Jebule kaya nang isorku. Oh, celindit. Pocah kok celindit ya. Anyar iki cakepamu iki. Ya ora apa-apa, sing penting ngemu werdi kang apik ya. Ora kaya dene ya, Tes. Dewe. Bocah kreatif iki dewe. Lah iya, wong aku lagi pelatihan siji urung iso kok iso. Sedhik iki kae ya. Oh iya, lah. Agak petak catet lho padahal lho. Lali. Wis angel, angel. Monggo.
sepun bener kan dari paguyuban sekolah Rastarto Ibu Waragada Konjo.
Tapi waktu
cik situ asing perayaan aku kang setia satu bayaran toh? Walah toh ceng, ceng isin di sini wong. Sugetan ceh. Orang aktingnya ini loh kayak mekakah neng mono. Ya bocah yang tidak ger- mas. Iya sih bocah yang ngerti 75% ya. Bocah yang 100 lah genep ya sih. Gusti, Gusti. Pola ya mlebu pasar angel tambah nane. Ya Allah Gusti. Kosong ngumpet nang isore. Ngaten barang walah Gusti. Walah, ingon-ingonmu toh sih. Lah nek ra ono kuwi gak laris aku, Pak. Yo. Syukur aku Pak Bambang. Mungkin tak ber kangen piti. Andi kamu tak ada selipan urung joget kok. Wah, ayo mati gedel. Joget sik. Biasa nang Bali. Lah iya, urung-urung wis Bali. Ora eling dhewe iki to Pak Gedel bakso. Bangke kok. Biasane iki anake sapa karo si buta? Karo kedanan. Ha iya. Wait.
ko pangayo man ku lair beti kuos nyapa tanda yakni pasak seneng rikal lani terus panuwun. Ya. Yeah. Pak, kucing jenggleng wong telu ya gak penak ngono ya. Ning apik jumeneng wong telu ben kene. Jumeneng apik nduk asih. Oh, nggih. Selfie yeah. Puji Cahayu yo. Ah, ngono deh. Pamintaku. Oh, lah terus tak sledhi gebes kok. Sampai gunung blok. Oh, alah. Kuwi Pak Madi nek ngomong gak pati ndungu aku. Oh, alah, kowe iki bagus nek yo sudo rungon. Pak Madi. Dalem. Sinom tiga gudeg nih oh, oh iya kena jajah kena madu mulon madu mulon cek lo lo cek lo cek lo bocah ki eh bok warayu lah gue sapal bok warayu lele gampang baca lele makai gilir pengambil temanten kagung dalon karang taruna ge sabar gampang yuk saben bengi suara Giri Giri Mahesa ada ayo anjir nyawa cengkok anyar masa mugan oh nah kayak oh lho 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 ora kota ora la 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 saduk gebes wae go kayak gareng. Eh. Lho, kok ngoyok iki piye maksudmu? Aku ora ngoyok, nek wong jenggleng iki mesti ya ana gathoke. Lah gathoke ge apa? Menunuh telu iki. Lho, bocah. Ora ngono kok ndarung menunuh telu ning maksudmu piye rek? Wah, ayo-ayo mbok dalane menunuh iki arep piye? Eh, aku tekan kene iki mulai ku dandan tak ayok-ayokke lho. Kok mbok arani menunuh maksudmu? Lah ya terus yo. Paneni sih. Paneni sih. Yo. Maksud. Halo yo. Maksudmu piye? Heh. Kayak aku dek nom-noman SMA pacaran yang ini kayak sodok-sodok aku di desainnya aku yang menang gue ya oh Allah ini yang balesnya aku nak telat Keke maksudmu piye? Maksudmu piye? Nak gue iya ayu kok lah mau aku mbak Rani apa mau? Menunah ya mbak Rani menunahmu maksudmu piye mas? Enggak maksudnya kan ini masjid ini apa lho sekti ini lho ini korset kita lemak
Kita apa? Piye? Piye? Piye mas? Langsing, langsing. Piye? Langsing. Piye? Langsing. Reprak ya. Oh jadi tirun lho, naik mana lho. Yo. Parowo lho. Jujurnya berkabih ya. Kok. Jujurnya berkabih ya udah so. Gak keliru tapi. Ya. Yang memancang. Mas Al kok raiso rugi. Mas Al kok raiso, ayo mas. Oh iya jebule mandine ya. Elsa, lha iki sing ki pembantune Al sing. Miski. Lah kadok sing ngetro iso Rendi to. Nah lu sapal. Iki. Waranggana telu iso kepoyoh gara-gara kowe engko. Iso kepoyoh. Iki wis muntuk-muntuk Pak. Elsa sing pembantune Al sing. Lah yo Miss Kiki, Miss Kiki. Yo. Wes. Wong wedok ki nek guyu sing memper ngono lho. Guyu kok. Yo. Yen memajang. Wes muntuk-muntuk. Hamong nganggo. Mayune dikoke. Ora. Congore iki lho nganggo ngene barang kaya seksi-seksi no iki. Janur kone. Gage wanimu kok ning mburi tok iki lho. Iki lho. Iki mumpung aku ning ngarep gage. Nah aku kulino kok mburi soalnya. Nek ning ngarep kuwi ndak ndang cepet wegah aku ya. Iki mojo. Lho opo? Aku tak aku wis wegah lho ya. Lah iya. Iki omongane kucing. Suwe-suwe kok nemen-nemen iki suwe-suwe nemen. Lah iya iki lho gedang wis ngono tak seselani gedang. Iya. Nah seseli nah sesene lah. Wis. Wes, ayo sih, ubeni sih, harus ngeras dirapi sih. Mimi sih sayang. Mimi sayang, Mimi sayang. Alah, Mimi saya ya. Minu, nek, Pak, wedang nganget Pak. Iya. Aduh. Saya, saya sabar, cek. Ben rak seretan cek. Alah. Apa di kapan? Tak ubeni, kita kan gak ono arak, gak ono bir ya. Iya. Iki mas, iki ya arak putih mas. Iya, es. Sayang. Sayang, cukup. Mimik dah bagus. Pelembung. Aku mau mimik bening ini, iki aku mau. Lah terus mimik ini apa? Rupanya sing putih. Iki ya putih. Iki ya putih lho. Bening lho kok bening. Lah ya bening yang putih. Sing mbok gowo kuwi lho. Ayo. Ayo. Dele. Neng mburi. Lha arek sing mbok gowo. Neng mburi langsung nyising aku. Ayo cek yo. Lho iso metu keringete aku. Ngene itu bayaran kok. Sing bayar iki jane piye iki? Aku nama si. Yo, cepitan. Yo kene. Apa? Cepitan. Apa? Dia ngibar dioperasi bekar kabeh kok. Gone anak bae pembantu ni Al itu sing hah udah beroperasi uang itu hah wey sing orang kono tak dadah dulu dengi uang itu mas sing dioperasi sing ini mas aku iya lo mas jajal tutoi mas kayak sing kijane kayak nih merek KB sih nih tapi ya terlalu gede-gede ini ya kowe gak beda sama bojoku seneng mati ya trondol tok sing gudi ngene mong dena ngresuk blonjo mong enang tok makne cuplis kuwi ya iya ya Allah Gusti kaya ngono kok ora mbok ijolke mbok Andi to lah kowe jos kadung ne leh apa to didi tekan ndi mbok tekan bolo cepitan ya oh kembang mbok tak kira cepitan kembang wae Bu, mang dikepuk wetenge nggih. Amit-amit Jepang bayi. Gunung. Ae. Oh. Tak gelang. Ae. Ae. Oh.
sentak kok jaran malah. Rebuk jowo jero. Wong wedok iku garing ngene tok sithik ngono lho go iman men. Eh, wani pira? Wani pira ngakon ngono iki? Hah? Lah iki rutin kapan-kapan tokno sik. Aku gak benak rumah kemput. Oh, walah. Lah wis terus sithik-sithik iki yo. Lah metu ngono. Aku wane. Enak ragat aku kira bakal menuwi wae. Nganten anyar terus guyu-guyu. Ndi wong e mak ilang? Salin. Wah, paling gepuk wong iki. Aja banter-banter. Mbok arep digepuk karo gepuk es kan hawane panas to. Panas-panas kok gepuk. Kok dicetakno yo ngono pikiranmu langsung kok. Wek, ora usah mari guyon. Ana gak kerasa gak panas. Pacitan. Sarwi jenang tarik ayo yo ayo yo ayo yo yo ngono hasil Mas Kucing. Iki njajal mbok dihadepi ngarep ngono lho Mbak Puji. Ora wani nek ngarep. Lah momoh ji, moh. Lah wis samoh kabeh ngono kok. Sing ngamoh apa? Lah jareke ya gelem ngarep bengono. Oh iya, lah. Iki nek ngomong sing cetha ngono to sih kok. Ngomong kok. Asik kebelet. Angel. Wong ngene iki biasane mili yo. Lho, tenan to. Lah iki malah metu kok ngene. Teliki ayo, teliki kene. Teliki ngendi? Lah tenan. Wah, ambune apek no. Wis semproti awet mau re apek. Ambune koyo travel bar rong minggu gati kumbah. Yo. Panas kurang apa ya pak? Syukur dilepe kurang medun pak? Kurang ya pas yo. Pas lah rapas biasanya pak dianggap pas suwe-suwe kak botak tau ya pak ya pas aku ini botak ini dilokno bojoku nih mas apa? Suwe-suwe kok ini botak tau iki jek mending semene tok suwe tak separuh kene mau ambil aku yang ngono lha wene ape mek wong ngono mek kono aku ngono iki yo sampe lho iki iki mikir kowe iki marah aku ya Allah teh kaya ngene iki. Enggak. Tindup tawon di. Yo. Panas. Buta. Wis ngetokno dhuwit ayo. Ayo. Lah dhuwit gek nyarutang es pop mau paling kok. Tak kira iki beres paling. Mosok bos sampun 50 dhuwit apa? Biasane bos sampun 2000-an kok. Kowe jangan menghina bos e. Kowe nang kene sing bayar sapa? Aku melok ndek niki wis 2 sasi. Hah? Gak dikek ya apa-apa to? Aku gali. Gali apa? Gali kuburan to, Mas. Gali lubang. Lah, gak artine anak bayi parti kucing nang to. Sedina iki aku gaji piro nggomu? 500.000. Ya Allah. Aku terus terima kasih, Bos. Terima kasih. Sedina tok liyane gak dibayar. Walah, alah. Pak, papat lho, Pak. Lha iki oploke senengane ya aku. Apa iya? Hah? Senengane kowe to? Lah kok sugih men Mas kowe? Lho, lah aku iki wong urip kok. Panas. Iya pak. Tekuin nak. Urok. Panas. Panas. Gak nyukui lo. Cuma naik lo kepenmu. Panas hutan. Reyake ya mas. Panas. Panas hutan.
Udan panas. Terus. Udan panas. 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 Panas udan. Aki. Aling aling. Capek. Anggap main lo. Gunung. Ya. Ayak no. Ayo pak. Sawer, sawer. Kowe nak rawani nyakon bojoku bener. Apa bayaran akeh kowe kok rawani. Jangan
Mbak Asih ya Lucy. Ayo. Pecelatan geteh. Semprot banyu iki lakon aduh oh es alah es saline es lakonmu iki lakonmu eh wong berkalah main berkalah main jane yo. Apa banyu apa dadal? Aja kono wong wedok to, Pak. Tak gancu wisan. Waduh. Aku bar mandak sok Mas, neh Mas. Neh? Neh. Ki di bojo ora, Pak? Ora. Uga. Ora. Rondo. Heeh. Tenan ora. Tenan kok. Nek arep omah ya apik iki ya. Oh, jelas to ya langsung aku to ya. Piye, Mas? Enggak, nek satu sakit boku jek wani. Wani ora satu sakit, wani ora. Walah, kowe gari wono wani ora. Lho kok mbok nyang 150 wong wingi di nyang Mbah Tamen 200 aku karo Mbak Eni kok 200. Wiroh ora wonge. Mbah Tamen iki lho, aku nak Eni karo Asih wani 200 ngono. Padahal mau bluduk kene 200 kok. Mbah Tamen pondok. Yo dirampungke sih, yo dirampungke. Yo Nadian. Nadian waton sarto. Wes rasa dicekeli. Rasa seling. Dhuwit ilang. Alah kok to. Kok. Nek jaman abar Jawa. Ya jaman. Jereket. Anak lanang. Biyen tak omen. Terima kasih.
jombo mbo sakar bisa terus padu di batang bangi pon garutan sekolah rasar tahu ibu warga negara di palan papan wata desa sebagian wilid kok kalau deregen yo ceng ngerasa ribut kono ceng coba nyebut gawe ceng cabagus monggo pangombyong temanten kagung saking dalon kaling karang taruna dadi ciyo ayo yo sih monggo kalau deregen monggo mbak sih ayo opo ketenan jenah lugu kono keti selfie cuman gini rapopo ketenan Pak Nardi gak ngatur kono lo ya kan gini iya Pak Nardi mbak selfie kita diberikan yuk bekerjaan kali sih iya Thank you.
Thank you.
Liwung sampun paripurna. Monggo, Pak Kopi yang temanten tarang-tarung ayo. Bagian lebih giliran ku para tamu, iya. Thank you.
apa kuwi? Terus padun
matur sepaduun mereka Pak Bapak. Nggih. Santa Maria.
wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenane apa aku salah yen aku cerita lah ya warang godo telu kecer kabeh nang kono ngatet kok kene ngisor. Ini
subuh kae kebak cerita dasar mara ati aku kowe dadi karma merkaleren ning gubuk asmara ibu ngono ka tresnanku kumleh kawon tenan. Lah yo perjanjene ngono. Aku nak dipleroki karo bose saka Laras kok, Dan. Ya yo. Sirahe kudu ngelu ae kok. Nis kunis
jinggo sa umpama jarek lurek klambi biru kebaya e lirang lirian ketemu sapa wei sapa wei Rinenggo sakai penghormatan sangkung para pepindi sepuh haji sepuh ingkang lebet rektar ban pangayoman. Kawis tersambut dengan titi wanji paripurna pahargyan demi temanten kesuman ngayu lulus bayang ayu rejeki ingkang sinatu krama Bagus Anggi Tias Alfian. Samudaya ini berlumampah kandi rahi selamat lumantar idi pangestu pamuji hati ingkang sampeyan rawuh. Bila mengatakan kula sakadang pangayoman karawitan sukolaras audio system Sandika, Asri video syuting, kepada badai leser metal pasilan nyuwun pamit. Ibu pilih angin pun meradopo, dawuh pangandikan pun Bapak Suwarno terasa Ibu Pandini kirang damel Sukorono. Megai pun dalam buatan damel Kuncoro Asmo Panjenengan. Panglenggono jejeri titah sawantah. Tasih kathah kekirangan sarto kaluputan.
pinabukaten kepareng nyuwun tumetes sing pangasama hadika ingkang lebda pitutur miapa ne papawas. Kadhe menika kepareng nyuwun pamit nyuwun pangapunten sedaya kirangan. Saged pepanggihan wonten giaran sanesipun. Kanthi santi Suradira jeneng Retno Burdi Pastuti. Jaya-jaya jayanti nirbaya nirwikara. Widodo salami lamino. Rahayu kang tinemu harjo kang samya makarya. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.